Amarta gayeng ora umum. Ya ngene mburi iki dalang kabeh. Dalang apa? Lho, ngono percaya ta? Dalangan pit Iki sing nyepeng saron ki dalang. Lah, wonten Ki Dian, wonten Ki Alip. Ki Alip. Iki dalang kabeh lulusan isi Surakarta. Nek Ki Dian iki dalang kerusuhan no. Iki ta? Dalang kerusuhan. Ora, dalang wedokan. Ya, ya. Ayo Mas Endi. Ya. Urip ana kutha gedhe Jomplang no Mas Devi. Amarta Entertainment. Abri Komul di media. You 86 Pro Audi. Matur sembah nuwun Pak Tumin. Bapak Tumin. Pak Tumin. Pak Tumin. Saking Dawe. Dolan menyang Semin. Nggawa pacar. Mugi Pak Tumin pinaringan rejeki ingkang lancar. Amin. Wong urip ning alam donya Mbak Dila. Napa? Bondo sing saiki ning awakku, ning awakmu kuwi kur titipan, Dik. Kur titipan. Mangkane titipan ya ayo nggo sedekah. Heeh. Nah, contonipun Pak Tumin. Nggih. Nah. Menyang semen meneh ora, Mas? Nggih, nderekaken Lejeng Gondor. Piye, Dik? Menyang semen meneh ora? Iya no. Menyang semen. Menyang semen. Tuku tahu. Tuku tahu. Pak Tumin. Pak Tumin. Sehat selalu. Amin. Allahumma amin. Menika sampun kepareng kondur, Dik. Nderekaken Lejeng Gondor keluarga ageng saking Dawe. Nggih. Matur sembah nuwun. Sampun kepareng rawuh jerung donga pangestu dumateng temanten kekalih iki rampung kese ya. Selak dhuwur. Urip ana kutha gedhe. Besok kantor para pepunden
ngaturaken lujeng siang mugi dados jambe saya sawetawis rekan-rekan dari catering matur rasa wilujeng Ayai Karyo semangat. Terus baruan Pak Lolo Ketika baru geng Mesam guyang guyu saja arep mundut Semuanya bilang apa? Semuanya bilang apa? Tidak. Iya. sompak ya Mas. Kayak apa Pak Polo? Paring apa? Kayak amplop. Ya matur suwun sik to ya. Pak Polo matur suwun Nggih. nggih. Lancar rezekine. Amin. Berkah barokah. Amin. Neng kutha Solo. Neng kutha Solo. Bali meneh neng Praci. Bali meneh ning Praci. Mugi-mugi Pak Polo Mugi-mugi Pak Polo. kathah rezeki. Amin ya rabbal alamin. Amin. Kowe duwe pantun ora, Dik? Agem Pak Polo. Ya. Apa Ya mikir sik. Mikir ya mikir sik. Mikir sik. Sik ngene iki biasane dedel aku. Oh, nek pas ngene iki didadak dedel. Engko iki mbok yo ngomong ngono Oh. aku tanggo kepean ngono. Oh ya engko nek nungkum ambi mikir ya. Iki dibasuh dhisik. Menawa aku bar lagu iki to, kepikiran aku. Oh iya. Mesti ya ngono kok kowe biasane ngono kok. Juga nanti tak lupa saking rekan-rekan catering. Ada atensi juga mengke wonten rindunya hatiku. Tapi montere mengke sakniki tesik repot ngada. Ya, ya iki budget kesik, Dik. Saja
mesem. Guyang guyang guyu. Guyang guyu. Saja arep mundut. Saya entek tenagane dadi yayo. Apa? Iki lho sing senggak mburiku ki. Matur sembah nuwun wong ayu. Matur suwun setunggal langgam resepsi. Kunjuk katur panjenenganipun Bapak Triyono. Bapak Mati dalah karo Yageng saking Sambeng aturaken nulijing siang. Matur sembah nuwun sampun keparing rampung. Jurung donga pangestu dhumateng kemanten kekalih. Semua teriak apa? Yalah. Tim Gerong itu didukung ketuanya ada Mas Dian. Kidian. Menika dalang apa kowe ning wani? Dalang kerusuhan. Dalang kerusuhan. Aku ora wani ngarani dalang kerusuhan. Mbak Dela luar biasa nggih. Ini pada kesempatan siang hari ini di Gedung Satelit dipenuhi dengan hiasan-hiasan bunga. Dari mana, Mas? Raro. Kira ngerti aku. Ngerti. Ini ada bunga-bunga. Bunga ini seindah senyumanmu. Nane. Enggak tenan. Wih, salah satu contoh Ora wani godani kowe. buaya. Ora wani godani kowe aku. Dipelerengi bapakmu. Ra ketok. Oke. Pripun sketsa mboten Pak Priyono? Hah? Jempol. Jempol satu, engko nek wis rampung jempol loro, Dik. Oh iya. Luwih sekeca bapak kersa mriki lho. lho. Lho nggih no, mbok menawi kersa nyawiji monggo Pak Priyono. Oh ngaten. Lenggah mawon, Dik. Yo. Gajetke. Urip ana
Dendi berseragam merah marun. Iya. Ibu-ibu, bapak-bapak ngaturaken wilujeng rawuh, wilujeng lenggahan wonten papan ingkang sampun kasediaaken. Mbak Dela, Halo. aku dari tadi fokusnya sama ibu-ibu sama bapak-bapakku yang berseragam ini loh. Iya. Coba kita nyerak ke sini coba. Ya. Selamat siang Bapak Ibu. Ini keluarga besar dari mana Nyon Pangapunten? Dari Kebumen, dari keluarga besan. Kebumen. Keluarga dari mempelai putra. Oh iya. Oh ngaten, pantas saja deh pakai seragam, ya luar biasa. Betul sekali. Ibunya dari kemarin atau baru saja? Dari kemarin. Nginepnya di mana Ibu? Oh gitu, iya. Mungkin nanti dari keluarga besar dari Kebumen ada requestan lagu. Dolalah, lagunya nanti Kebumen, kita nggak tahu. Lah, di sana ada kayak gini nggak Pak? Sogan. Oh Tahu gitu. nggak? Apa itu Sogan? Nggak tahu. Aku juga nggak tahu. Belum tahu. Iya. Ya. Mungkin nanti lagunya dari keluarga besar. Apa Bapak? Ditunggu saja Mas. Oh ditunggu saja. Iya. Dari ibunya? Apa Bu? Nggak ada? Oh ini jauh-jauh dari Kebumen masa nggak request ya Dek ya? Yo nanti Mas. Oh nanti. Iya, nanti. Gratis, spesial buat keluarga besar dari Kebumen gratis ya tadi ya. Oke, nanti Mbak Menawi ada yang mau ikut gabung, nyanyi bareng dipersilahkan gitu ya Dik. Betul. Ya. Ini diselesaikan dulu lagunya. Ya, monggo bacot ke, Cok. Wanit ono Sesideman sampun katur. Matur Konjok katur.